Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana yuk? Diomong kok ngeyel. Makanya kuwi gak iso ngot kene ae. Iya, Dik. Ya wes, Dik. Kan lagi arep mulai dah bar operasi mesti nunggu ning kudu turun ning dhuwur. Miring hati-hati. Ini deh, sama sandal. Iya, Dik. Ra digawa piye? Bawakno lho. Aku ngeplok. Kan arep bawa. Bisa, Mas. Bicara apa pokoknya? Hah? Hampir pes ya. Nilih anu guys, wong lahiran iku kudune turune dhuwur iki. Rana pisane. Tuk kodanan engko. Iya, kodanan. Miring. Se, lebok nih. Dia madhep ngulon, ndase ning kulon. Iki sing kulone rono. Mesone kebiasaan mudun. Ben kono kok, ben juga ada omong. Yo gak pengen ngulon pisan, mepet ngulon. Kuwi sing lor ya. Iya lor, lor pisan ya. Sing kidul ben iki. Halo, siapa? Wes ngene ka apa? Wes. Wis kok diblok ya anu ya kenakne. Ya bloke kasur. Oh, alah. Blok kasur. Pirang-pirang amben. Ya. Amben. Ya iku turu dik kae amben kamar iki ning ngisor mburi. Sing jero engko nek coba juta. Ya. Kasur kae. Heeh. Ngono lho, Di. Aku ngono iki. Lah masa arep kon turu ning lincak piye? Ya, Di. Lah iya. Lah bebayekan lho pengen ndlosor masa ning lincak. Kasure danang kan lho, ya. Klasone nek klaso anu gak mbok sing lempitan sing cilik kene gak? Enak. Goleki sik. Kok sik. Bombo kok. Lah ya wong ngelani ora tau wer kulo nisor. Lah ya bener, makmu bener wis. Lho iki nang kene sapa kok Aulia kene nang kene. Sebelah.
Iki awalnya ada kene iki Iki kaya anu. dikejero. Kok dengaran gak njobo lanang? Wis ben. Lah cor-coran apa iso? Lah yo, nek itu kan ana njobo nu lanang. Cor-coran ya ra iso. Lah yo. Yo angel to ora apa-apa nang kono ora apa-apa. Sik anu berarti kayak kelas sik ya. Ono kloso pokoke anu sik. Kelas sik. Nek iku nggo disprayni wis dadi. Wis. Anjene nek wong operasi ki yo niku aku biyen yo kok malah tak delek kamar, bar selapan tak delek kamar tuh nang kamar. Nyoba selapan ngono kayak ndi-ndi ra apa-apa. Ayo. Kelas ini guru ya. Ini antaranya ya. Sing lempitan kali ya. Masa lempitan ka lho. Piye ta wis mulai. Sik to. Ngono lho dibuka. Ini lho dibuka ngono. Lho kemana kene ya, pengen nang nguri. Lah iki kamu ngaji ora? Lah iya gak ngaji meneh lho. Wis baru ujian lho, coba aku takon ngaji ora ngaji. Jadi sepet kok. Dipekuk ngono lho nang nek anu. Japi. Jadi tinggal arep pisan to, Mbak. Lah ngono. Boleh sampai citak lo ya, Bi. Lebokno citak. Ini di bangga motormu lo, terus Montore semua aku. muter pisan Ratna ben rene. Ini adik di Wangganya udah pulang. Aku mabukan gitu. Ocone apa mabukan? Mabuan kabeh. Mundur, racek rene nang ben gak nerata nang. Halo ya, ya. Terus. Kiri, terus. Terus. Up. Iya. Mangga, lepet. Turu. Aduh, banyak carry. Eri jadi. Di Langgar ini udah pulang. Alhamdulillah. Kita tidak lama. Terus tarik warasnya. Pas apa? Coklat ya? Carry ini. Lah, gampangnya kok mak iki.
Kesel. Ini daster hampir. Iku senden sing gedhi kae bantale. Tumpuk loro ora apa-apa. Mlebet, Mas. Ini. Nih, bubuk nih ben kesel ya ya. Bubuk. Kesel. Undangan. Wis. Bubuk. Bubuk wis tekan omah. Enggak loh, dia tetap seluku ngono kae, guys. Oh, dek iki kae wis luku suwi terus diteko kesel gantian. Sesuk Mbah enak piye? Rasane kurang suwi ya disini. Wah. Kok sing anu awake dhewe nang. Teka kubuke dhewe ya le ya. Yes. Ya. Kowe masak apa? Duh, patene Gosong. jangan. Jangan lali. Jenengan gletak istirahat. Selen. Nah. Enggak boleh nakal. Nah, melek. Di-vlog iki lho, melek. Di konten, ayo melek. Galang Pak Po. Di konten sih, melek. Melek tenan, guys. Rip lah. Di konten. Angganya amat. Napa rada mriki sis kipase ta mriku nak nek bayi. Oh, mboten nate kipasan. Kula ora betah. Kula ora kipasan ora betah. Nah iya, kaya aku ya ora tau kipasan. Ya. Kaya selonjor ono kae, guys. Kula marahi watuk. Arep kanu ki kula niki watuk. Wakne Ganti baju, melek sik. Melek karo konten. Ya jam-jam melak jam 11 tapi yo kok kelalap lho. Konten gak boleh nangis, di konten ini gak boleh nangis. Oke? Iya. Nah, bangun, udah sampai rumah. Iya, wi tak kono tak singkirin kono. Bangun, udah nyampe rumah. Dadah. Agak dipasang pampers. Iseng nih. Biasanya kita bayi kita urung pipis urung wis. Nek wis pipis dadi wis. Iseng yo karo turu. Melek sik no. Di konten nih, melek di konten nih. Ngonten sik gawe video melek. Sing. Melek sik gawe video.
Gawe video sik, guys. Sik, guys, gawe video sik, guys. Aja turu sik, guys. Ngunten sik, guys. Cek toh, belum. Adem. Kayaknya kak ini sampai menggunakan apa? Di jalan. Kresek nih, nah. Ya punya plastik nih jadi nah aku ngarani. Oh kresek kira Sak. kampling. Wis sembuh gak nang. Oh sembuh kantek. Alah nek kaya di rumah itu longsong. Video foto. Oh, bukan sing iki lho, Kak. Oh, bukan. Wis bukaan. Tapi ini kantor ini mah gak ngerti. Sak breke kaya enak to. Kalau ibu Iya iki lho, di rumah itu. Ben sik, ben terus sik, tutuk sik. Engko nyembret ae. Adem barang kok nyembret ae. Beno. Hes, ben. Melek sik. Melek di konten, guys. Iki kan ya mak iki kok kono. Liki to kingkel lagi tak anu. Melek. Ayo bangun, Mbak. Gak danang tok to mak sing beda, Mbak. Wis danang. Kilo ning ngene mak iki. Wis danang. Dewa enggak? Ye, bangun. Mak gak danang tok to nek ngomong gitu. Pak Boy yo ngono. Danang yo ngono. Ayo ngasar tangi yo ngono melek yo kan. Kalau dadi kayaknya sing obrak-obrak aku ngono. Ya iya no. Di vlog ya harus bangun no. Di konten ki bangun. Di konten bangun no. Di konten bangun no. Dimasuk nih YouTube ra bangun ki piye? Bangun no. Dewangga bangun. Dewangga bangun nih. Dewangga. Kak gatek blas. Wareken iki, guys, wareken, Des. Bar mimik wareken, guys. Biyen anak bedong teko sirah barang. Bubuk manis. Bangun. Udah bantalnya betul iki bantalnya. Kuwi mak bantale. Sabi. Kuline kuwi. Nah, wih gayane. Lirik-lirik garang, guys. Nah, selambune kuwi nek aku Sambungnya enak terus langsung. selambune. Wis ngakawaraken, guys, turu. Wis lampune pasang cek. Dik dianggap bubuk. Assalamualaikum warahmatullahi ngandap. Nah. Ngopo he mingkem? Ini anggo iki gendongane nek gak menak iso. Usah tuwek ra iso. Ora iso kok jari gitu. Ndak. Belum. Bubuk. Bubuk. Diambung.
wis ya wis. Ya, tapi kok ngisor we. Ngisor deket ya. Kan betul ke rumah sakit mana kah? Nggih ke rumah sakit iki, Bang. Makanya sing anu ke rumah sakit takon anu nih ben ilang Wis. ambune ilang sembarang. Wis ya wis. Iya. Wis bubuk, guys.